Margolayu sang Ditya Anoman sejatine Ditya Anoman iku tasih kadangira batin sang Sembono riyo sing pejah sang Ditya Anoman ical wujudira manjing wonten raganira sang Sembono sateman dayani daya kekiyatan saya wimbuh digaya sang Sembono namine sang Ditya Anoman dinagem dados Raden Anoman Pisang Sembono wau. Lah kok dadi ilang wujude kaya mlebu nang nganggaku. Wah, elok temen wah, bajuke mati.
Yudhistira Ditya Kataksini yaiku kelebu dadi silumane Prabu Dasamuka ingkang jaga rumeksa katrem-tremaning negari Ngalengka. Uninga wonten ngantariksa wonten wujuding kelap-kelap pethak Kubriya sang Ditya kawastanan lamun to iku mungsuh nedya ngrebasa dhateng Ngalengka den serot den tedha wonten dening sang Kataksini mlebet wonten Waguriya sang Kataksini sang Sanggana daya kang nyerot aku peteng-peteng ora karuan weladara. Wah iki kaya ana waduk, wah iki ana usus, iki ana jantung, wah iki ana limpa. Wah keterangan ki aku mau diserot dening musuh. Wah bocah takon bocah kelakon odet-odet mati dening aku. Apa? Raden Sanggana kang sampun wonten Waguriya sang Kataksini ya namaken Kuku Pancanaka den adol-adol padaran iso pisang Kataksini sak nalika mati lho mabrakan sang Kataksini. Gede banget mati ya adut odet-odet waduk wis ilang memolo wis loro. Wah kae kono babut dawa abang wujude. Wah yen ora pancen Ngalengka kuwi negara sing sugih lah kok ing atase ising samudra kok digelar babut 10 dawane ing kemangka pucuking babut ana gapura wujuding buta katon edi sesawangane. Coba tak urutane babut iki tekan iki parabe. Raden Sanggana boten mangertos enten ingkang sekatone wujud babut nanging iku sejatine wujud ilating buta yaiku siluman ugi siluman wadya balane Prabu Dasamuka. Boten mangertos enten iku sejatine ilang ingkang dumunggune ngendhon iku raseksa ingkang aran Ditya Kirateja lumebet ugi wonten tutukira pisan
Ritya kilat bejo sang sembrono. Saweg enget yang iku padaraning Denawa sigra den nawut-nawut padaraning sang Ritya kilat mejo mati saknalika. Iki mau godane lemu arep mlebu ning ngalengka ya jan abot tenan man inggih Raden Kilurah leres ndika panjenengan kowe kok muni sago sedina suwengi jebul wadya balane dosa kuwi kabuanget ora wah inggih wah ya kuwanen nggih nyabu sedina suwengi. Lah iya mulane sedonya sewengi gak kira kuwi biayane sedina sewengi ya. Nggih, pokokipun sampun klajeng saka. Ya wis. Iki gandeng wis amene iki gara-gara dhisik. Ora ketok seprapat jam. Ya, mensah. Ayo. Ayo. Piye terusan? Ayo teko ditembake wae. Nggih, pancen kaki kula nderek. Kula nyuwun tambahi pangestu. Mugi-mugi kula manggih mboten. Ya, sing ati-ati ngono men. Nggih, wis pancen karo. Saya dalu rasa biar sorot lintang Kandaning puspita karunian
nacap samudra. Ayo muga-muga diparingi slamet ya, Tru. Heeh. Kangge Buya ya, ayo tembangan. Apa guys yo? Aku tak nembang yo. Klintong-klintong panjang. Jam setengah telu bang, jangan sekali jalan bubar. Ayo. Perkara ngatur waktu ki gampang kok terus. Ayo. Ya ana wektu sedelok kanggo ngaso iki ben ibu-ibu Waranggono karben diaturi nyekar. Oh iya. Kira-kira nembang apa? Ayo pokoke sing gayeng-gayeng wae pokoke. Jaluk gendeng apa Petro ya disumanggake karo ibu-ibu Waranggono. Ki mau sing urung komene nembang iki mau sapa? Ya, monggo sak banjure iki mau sinten sing dereng komanan. Monggo. Ayo. Nggih, kula Pak. Ah, nggih. Arep karo apa, Nak? Sing mriki mawon nggih. Oh, nggih, nggih pokoke manut lingguh ya oke ngadeg ya saya siap kok. Nglandang apa? Ah monggo panjenengan ingkang kinten-kinten merasa nyaman. Penak apa bae? Haleluya ne mangke. Kata haleluya nggih kata Pak. Nah, enten bila roh Allah ada. Iya betul. Ante karo apa Mbak? Langgam riyen nggih. Oh nggih. Pun mangga. Kangge prayogi. Langgam napa Pak kira-kira? Napa nggih Pak? Mangga. Kadung tresna. Kagungan apa ora? Kagungan pesta ora? Oh, mujiwat mawon. Oke. Nggih, monggo mujiwat ya kena. Pokoke sing kira-kira jenengan kuwi Lembang kepenak bola. Nganu to, matur to. Langsung nggih. Monggo, pun bebas pokoke. Langsung nama bawa nggih. Nah. Dibawani mana HP? Sing bawani mbok ampun kula, Pak. Oh, sapa? Mama. Bagas nggih angsal.
tapi Mas Bagas ya. Main untuk mencairkan suasana. Jadi Mas Bagas nggih, ajeng pinten? Oh nggih, Mas Bagas. Menawi Mas Simon monggo Mas. Mumpung di streaming. Ayo sapa ngerti kok terus dadi kondang. Ayo. Oh Mas Panji Mas. Oh, Mas Panji. Mas Panji oke. Mas Simon. Ah, Urip yuk. mboten? Mas Simon. Urip Oh. mboten? Ndi to? Ya. Ning umpamane karo dawa ngono nek ngadeg ngono Pak. Loro-lorone apik pisan. Ayo. Nggih nganu wae Mas Panji wae. Ya, Mas Panji. Ya. Mas Panji, monggo. Ya, monggo. Mas Mustika ning yuang Wah, apa jebolane? Jeburane nyolong petak. Nyolong petak tak petak ora. ayo Dadi bakok. kang jiwa Wah, karo nangis ya wah, penjiwaan. Ayo. Tatulunga ragat Wah, ning sun wah, tindingane Mas kok kurang Banten. Bro, ayo bro. Kang ketaman Esamira nirnake lumkrah lan nafsu ngilangke rasa kang samar tresnaku sundol Oh, iki target golek larasane. Ayo. Go Mas go. Apik. Yuk. Monggo. Thank you.
mulai dadi lara-lara. Ha iku. Krungu swara ki mau jane ringi-ringi. Ha iku. Terus saiki gendana sabar kuwi. Mami ya. Bu Eka. Oh iya. Badhe tekan apa Bu Eka? Sugeng Enjang. Sugeng Enjang. Sugeng Enjang. Badhe tekan apa? Oh. Kenapa? Request suluk tolak balik gending rokok kasem itu pinangkani Pak Santo. Wah, kula ming iso-isonan monggo kaca wingi inten saged monggo sinten. Mbak Tika apa saged? Nggih. Ugi wonten pamundutan wau napa sing lagu Derek Dewi Maria dereng medal. Oh, nggih. Angger niku dipinangkani. Iya. Badhe dipun kon napa terus pundi Mbak Tika? Ah nggih, monggo. Murih saenipun pun koraken nggih kenging dikorke wae. Oh iya. Panganu Mbak Tika dhisik terus sing kepindho dikorke. Oh iya. Ngoten nggih. Yo, monggo.
Dewi menika wau sampun dipun pisungsunaken kagem para kadang kinasih menika ugi wujuding doa utawi pandonga. Heeh, wah jales. Wis bisa dipinangkani, heeh. Kinten napa maneh kula wau nderek kasembatan. Tembangipun Mbak Tika. Ugi wonten kata sangat wonten bilara ala Adam menika nggih derek. Saged mboten niku di. Nggih. Oh nggih, saged nggih. Nggih balunganipun Dipun Mas Eko pinangkani. dipun nganu nggih. Wah, Mas Eko dipun nganu balunganipun. Nggih niku malah angel kandhanane pokoke. Ora rasa dinehi pokoke. Nggih, Rasa sami rasa ngecek dicatat. film teng Jawi. Ah, nggih. Yo, monggo balunganipun. Pokoke ganjen ayo. Yo. Napa maneh Pak Lika terus wonten? Masih Nggih ada. menika wonten Tombo Ati. Wah, nggih Tombo Ati nggih sae. Tombo Ati. Langsung mawon nggih mun sak dibawani. Nggih. Yo, Tombo Ati. Nggih Bu menika. Oh, nek kagok nggih dibawani mawon. Dibawani nggih, bawani nggih.
Pun barang iki. Monggo. Langsung nggih. Oke. Monggo pun ikut prayogi mawon. Syairnya diganti, nganggo Injil. Wah, biane kaya yo sing jenengane seni kuwi ora memandang aliran apa wae kira-kira di otakake ngono iso dadi apik ya ren. Ya, ora jane sip. Wah, pancen dililares pancen yo tak akoni pancen yo gandem temenan. Ya. Profesional kok. Heeh, seneng muga-muga sesuk ana tambahan sing mayar. Ya tak dongake do diparingi slamet. Diparingi kasar rezekine ya wis lah melu seneng ha ya. Jadi apa nek kira-kira Mbak Tika pun cukup? Nah. Singgah iki niki kula lalu upama saire rada ya ana sing kleru siji loro ning nggih tingapunten tapi nggih. Ning anunipun rumeksa wengi niku mangke. Ana kidung rumeksa ing wengi Teguh Ayu lubuta ing lara lubuta bilai. Nyuwun ditintingi cobi Mas. Surindro ana kidung rumeksa ing wengi ana kidung rumeksa ing wengi Teguh Ayu luputa ing lara luputa pilahi kabeh jem setan datang turun
pangeluhantan ana wandi miwah penggawe Allah kunaning wong luput geni atemahan tirta maling adoh tan ngono ngarah mami kuno duduk pan sirno rumaksa ing wengi yang tak nganu mahakarya Sunan Kalijaga. Iki wujud pandonga supaya nolak marang tulak bala lan teluh bojro jero ya nggih sampun dipun pinangkani nggih Mas nggih sami nggih monggo sak lagu malih apa ngirim oh nggih nggih anu terus ya gandeng wis sawetara dibajuke lakone dituntaske oh iya apa angin mangit dimilih aku Ayo
Ketawa Dewi, pepunden kula Dewi. Dewi Ryangayu Wara Sinta. Wiwit wau kula tingali panjenengan menika tansah kumempeng ing waspa. Tansah runtuhaken waspa boten kendel. Monggo tawa Dewi kula aturi menepaken penggalih nyuwun dhateng Gusti. Mugi-mugi menapa ingkang dados kelangkah paduka menika enggal mbirat. Dados apa padhang wa Dewi. Mari
ing dedaran aku melanggar tatanan kang digawe marang Nyai Lesmana metu saka prajawi mau nuli tanganku dicandhak jebul kuwi kedaden saka raja ingkang angkara Mata Prabu Dasamuka aku lupa Trijaka. Raosaken sepinten sungkawanipun Kanjeng Ibu Dewi mbok menawi pancen lelampahan kedah kados mekaten kula aturi piwulang mugi-mugi ngaten menika namung kangge nodis pinten katresnan panjenengan kaliyan Gusti kula Sang Prabu Rama Wijaya. Iya yen aku kalingan kahanan kaya mengkono aku mesti keton-keton Praptanira Prabu Dasamuka Sita pun kakake teko ya. Nek emane Sita kowe katone nyawan aku netramu katone mandeng aku nanging ngono mandeng karo aku kopong Sita lumaing bumi kureping langit ora ana wanita ingkang dadi gegandhel ning ati kejaba mung sliramu Sita. Aku njaluk tulung. Aku njaluk tulung. Imbang ana katresnanku. Imbang ana katresnanku Sita. Coba sawane. Kurangane apa Prabu Dasamuka? Prabu Dasamuka ratu sing sugih.
ratu sing kuwasa, ratu sing bagus. Nek karo Prabu Rama wah ora-orane dosa muka kalah. Nek kowe kok katone ora ngimbani katresnane. Bojo kowe ngono. Ngelingono. Wong nek tresna kuwi mapane ana rasa lan percaya. Rasa lan percaya dadi siji, keplok. Wah, ora bisa dipisahke. Ayo Sinta. Ladenono pun kakang. Ladenono pun kakang. Ya Jengwara Sinta. Prabu Dasamuka. Wah, suarane ketok le arup piye Sinta. Kelebok nglakoni marang Kakang. Wong ingkang ora duweni rasa prikamanusan ya kowe Dasamuka. Yen kowe bisa ngandhakake tresna, jarene tresna kuwi tukul saka jroning rasa. Kowe bisa kandha kang kowe mengkono nanging nyatane kenang apa kowe pisahake wong ingkang padha dene tresna. Pisahake wong ingkang ageng antung asmara. Kowe bisa pinter kunem nanging ora bisa matrape urip. Kowe dudu manungsa. Kowe dudu manungsa dosa. Wah. Wanudya ingkang ayu pasuryani mongko mawa gondo arung. Senajan to wanita iku katon kuru andhakanake wong paribasan kulit ingkang mungkus marang balunge nanging isih katon Sulistyanwana. Apa iki diarani Gustiku Sang Hyang Wara Sinta Coba. Tak catetane aku nedya sowan ana ngarsa kandika Sang Dewi. wonten ngarsa paduka sing lepat nyungguhi samudra panasam. Kepareng munjo atur bilih kula menika pun senggana Anoman dutanipun Gusti kula Sang Rama Wijaya. Duduh, O Dewi, yo kepiye Trijata?
menika wonten setunggalipun wujudipun sarta. Senajan to menika wujudipun sarta kewan ingkang dipun wastani riwanta utawi kethek. Nanging kok perbawanipun kok ageng sanget. Ketingal milangoni Gusti. Kok lajeng kula turaos remen lan rumaos tresna dhateng riwanta menika Gusti. Trijata wonten dawuh kowe aja gampang percaya. Sapa ngerti kuwi mung wujude Prabu Dasamuka ingkang rewa-rewa. Wujud prakusa merga pancen Dasamuka kuwi ratu ingkang licik, ratu ingkang kejem, ratu ingkang angkara murka ratu rasa berkamanusan. Nyuwun pangapunten Gusti. Menawi paduka menika lajeng tuwuh raos cubriya dhateng kula ingkang katen mriku boten maibet kula saged ngrumaosi. Nanging yetosipun mila pancen kulang kalih jumawi narasasra. Estu yen to kula menika utusanipun Gusti kula Prabu Sang Rama Wijaya. Minangka tandha bukti lan tandha yektine apa yen kowe pancen utusane Sinuwun Prabu Bathara Rama. Inggih, kula dipun paringi sangu wujudipun ali-ali. Menika ali-ali tandha tresnanipun Gusti kula Sinuwun Prabu Bathara Rama. Monggo kula aturi mirsani menapa menika leres kula aturi nyatakaken Gusti. Bener kandamu Sengkana, iki ali-ali kagungane Gustimu Sang Rama Wijaya. Aku percaya yen pancen mengkono. Inggih, banjur Gustimu ngendika apa? Gusti, kula pun Sang Prabu Rama Wijaya ngendikaken menika ali-ali kapurih dipun agem dening Gusti kula Sang Kusumayangayu Dewi Warasinta. Gusti kula Sang Rama Wijaya ndhawuhaken supados dipun agem yen to ali-ali menika kalpika menika boten loboh, boten sesak, ateges Gusti kula Sang Rekya Warasinta tasih suci dereng dipun gepok dening Prabu Dasamuka. Mekaten mulihipun jagat Bathara mengkono ngendikane Gustimu Sang Rama Wijaya kula nuli nggih. Monggo sampun pitados Gusti. Iya aku wis percaya. Nanging gandeng Gustimu kok Mas Rama Wijaya ngendikake kaya mengkono. Dadi umpama aku bakal tok boyong ana negara Pancawati, aku moh. Lho, kenging menapa? Merga Pangeran Rama Wijaya jebul isih ora percaya marang tulusing katresnanku. Yen pancen Pangeran Rama Wijaya tresna karo aku, kudu nekani negara Ngaleka, buktekake kudu bisa nyenengake Prabu Dasamuka. Aku ora pati-pati bali yen aku ora dipapak karo Gustimu Prabu Rama Wijaya. Lho iki. Kono atur marang Gustimu iki sedika dawuh. Minangka tandha bukti yen to kowe tekan ana negara Ngalengka Diraja, kene kowe maju tak gelung nganggo cundhuk.
Cunduk patremku iki agem ana kene maju tak gelung senggono inggih ngestoaken dawuh. Lan kowe bakal tak paringi pusaka aji maundri. Iku katresnane ibu marang putra dayane. Bobote 7 gunung karusane sak yuta gajah kowe inggih ngestoaken dawuh. Yen mekaten tinebihna saking bebendu kula namung badhe wundi dawuh patuko nyaketa pentene sempurna inggih kula sampun kelampah dipun gelung nampi kanugrahan pusaka Aji Maudri. Sak sapunipun parenga kula nyuwun tambahan pangestu. Sakderengipun kula wangsul pinanggih kaliyan Gusti kula Sang Rama Wijaya. Kula badhe bareng ngamuk langkung rumiyin taman masaka badhe kula risak sawetawis lan kula kepengin nodi sepinten kekiyatanipun para wadya bala ngalengka diraja. Oh yen pancen mengkono ingkang praetna ngati-ati aja kaya bocah cilik ndok-ndok inggih ngestoaken dawuh. Nyuwun tambahi pangestu ingkang ngati-ati. Mangerumiyen. Raden Senggono. Piye? Muampun kesesok kondur. Nyari yen kula riyen apa? Wonten papan ingkang edo. Wah, yang nyawang di motor jangan ayu-ayu jan. Ojo percaya karo kumbalane. Wong wadon nek mengaget tresna ngoyak wae. Kuwi nyata Senggono. Ning kowe ya tresna. Inggih tresna. Piye? Watone mriki. Meh napa? Mriki to. Kula terus kali panjenengan. Wah. Pokokipun ampun kesesok kondur piye Raden. Wah, ampun ngemek-mek ngoten iki wah jan. Terus nek dimek ngene iki terus dadi mak pringging niku. Monggo. Piye? Nek kula aturi nyerat mriki. Kon muni pokoke pun nyerat. Wah iki. Aku lho mboten saged nulis nggih ndamel tandha warung menika. Oh. Tandha warung. Inggih. Sampun. Niku terus digawe tandha panah. Ditusuk. Seru napa alon? Seru mboten napa-napa alon nggih mboten napa-napa. Oh nggih. Wes, sampun. Yo. Terus piye? Dipun aras. Diaras iki diambung. Waduh. Dipun aras to. Kempul to gendeng. Walah jangan. Pun. Monggo ngepet niki sekedap kula badhe matur. Waduh. Malah dong ngopo teng gleni iki. Posipun menjera pun kuntur kula tresna panjenengan. Love you. Love you niku napa? Kula tresna panjenengan. Terus kula muni love you too. Utawi mitu. Waduh. Nggih, mengke nomor kula disinggahke teng WA panjenengan.
ngepot rada adoh video call kali kula. Wah, VC nang ya. Mungkin tak peduli nek paco kula dong adus. Iya, wis aku njaluk pamit. Tak pamit dhisik marang kamu. Hati-hati lho sengkono. Iya. Sengkono pokoknya aku aja tak tinggal. Oh iya. Sengkono. Apa? Apa? Love you. Oh iya. Cium jauh. Oh iya, cium jauh. Ah, iya ngono kuwi. Kowe aja ninggal aku. Nggih. Sampun Gusti Dewi, kepareng kula pamit dinten menika barang kamu pamit mundur saking pesawat. Ikan hati-hati sempurna. Dodok iki. Cancut tali wondo risang senggono ya risang anoman ya risang maruti cancut arane cincin tali wondo ngencengaken pening setira dewa sing ingkang dados agmanira wit-witan wujudipun pelem nirmala den ambroaken den bubut wonten jembangan isi bader bangsi sik kencana ugi den awut-awut satemah sami kocar kacir pengaimmu iku risang senggono dadosaken kaget para prajurit ing alika Dewaja. Tata gati wisaya sindung riwut prawara rupa layu putra wisikan magulingan warna pengapuhe jalu merusa kang ujung tekad wah awut-awut taman masuk ke sapa Adi Rama Ndaya Pati kaya ana wujude makhluk kang rusak ayo dikeroyok dicekel dipateni ayo dicekel pateni
Kodekwa Simbarjojo Simbarjojo Wan Malang wentisnya gangsir jebul wujude kethek kaya mengkono wah ning ketheke apik aja gampang apike kudu dicekel bebayane yen nganti konangan Gustimu wah cilaka kowe karo aku. Kowe kethek sapa? Yen kowe takon karo aku Senggono Anoman. Aku utusane Gustiku Sang Prabu Wijaya ingkang kaduhan supaya nyirnake para wong-wong ngalengka diraja. Ora patut dalam kokok ketemu pelundungi mati sangka saya suwi-suwi yen aku nganggo cara kaprang lawaran kesuwen banding aku nampa kanugrahan wujude aji maudri sangka Kanjeng Ibu Dewi Yang Rosita coba tak jajali tak jelotne saka Diwantara sigra mateng aji maudri risane Anoman dayane bobote pitung gunung rosane 1000 gajah detik des saking Jumantara raseksa ketiga pecah sakalika sang Ditya Garbaludira Ditya Ramandaya tuwin Ditya Ramandaya Pati sawisnya ketiga sirna ana kaewan ugi ilang wujuding buta manjing wonten angganira Sang Senggono nambahi daya kekiyatan satemah Senggono ugi tetenger Sang Ramandaya Dayapati
Patut banget ana wujude kethek umawani ngrusak Taman Masoko. Dewa Toko Ladewa. Matek kayane ngaji mau nggih den pamakaken wonten angganira Sang Dewantaka nanging Dewantaka putra ngalika dirajing Digdaya den pamani pusaka aji mau nggih Datan Sirna rumos bingung risak Senggana. Semu bagi wangaruna netraning uga rapuh sabdaning kugila parengkani kara kakidunganing layu-layu ana apa ketok pucet cayamu bendhe tinggalmu Senggana. Aduh ketiwasan Ki Semar. Kala wau kula ngamuk bumbung kula barang ngamuk Taman Masoko kula risak sedaya denawa kathah yang pecah namung setunggal ingkang nami Dewantaka
kula tamani pusaka aji maudri parengipun Gusti kula sangetyan Ngayuwara Sinta nanging jebul boten pasah aduh kados pundi. Ngono inggih. Tak kandhani semono. Kae pengapesane Dewantaka kae gebuken nganggo kayu sengon panging kayu sengon. Mergo kae pengapesan. Wis aja wis ora gake tandang. Wah, inggih. Yen panjenengan nyuwun tambahi pangestu kula. Tak bubakani puja pangestu uga kangge kados bagus. Wonten malih ngaguna ngamuk gunggung wonten taman masuka para wadya bala denawa kathahipun pecah. Wah, ketiwasan kaya apa wujude menika wonten pepengkeran. Wah, ora patut banget lepasi pusaka ranting ora kebondo nyoto apuk. Sira tetap jauh. Sembuna Anowa apane karo Prabu Rama aku sentanane lan aku prajurit. Wah, patut banget ngusak asik negara ngalengka taman masuka aja takut kok larapke ngarsani kanggo Prabu Dasamuka.
Rama Derajat anakku bagus. Ana apa, Cik? Rama ngaturaken menika wujudipun mengsah telik sandi kaya sampun damel risaking. Taman Masoko jembangan dipun awut-awut wit-witan tangga sami dipun bubur. Satemah ugi kathah benawa ing sami pecah wonten tanganipun Senggana kethek putih menika. Kowe Senggana? Iya, dasar Baranyata. Kowe kok dadi wani-wani mlebu nang kukuban kalih kok diraja? Iya, pancen tak akoni. Kowe sapa sing ngakon? Ingkang dawuh marang aku Gustiku Sang Rama Wijaya. Aku didhawuhi marang kowe. Wah, Rama jedhis. Rama kon mrene. Ayo, ora perlu kowe mungsuh karo Gustiku Panjenengan Prabu Rama. Anoman keduka. Sigra Sang Senggana buntutira sami mlungker satemah saged jajar linggih. Jajar kalian sang dosa menika. Kowe mlebu nang nagara karo kok diraja padha karo kowe mlebu nang kandhane macan. Kowe iso mlebu nang ora bakal bisa metu. Kowe bakal mati ana tanganku. Kowe arep apa? Carane arep mateni aku piye? Kowe ben dikrocok gegaman karep mati. Aku ora pasah dene lelandhep apa wae. Mergo aku duweni daya kekuatan. Nek ngono ku rasa dipakani karep modal. Sing jenenge aku kuwi ora mangan wis saben bendina pancen kuwi dadi pangananku bendina. Dadi nek aku mung ora mangan kuwi ora bakal Senggana tekaning pati. Njur piye? Nek kowe pancen kepengin ngerti patiku apa gedhe wonten karo tiup kuwi. Iku Koso Ibu Pertiwi. Dina iki tak obok. Kowe bakal mucar Senggana. Kocap Raden Senggana. Kang Musden. Papaken wonten tumpukan kayu glondong ing gampil koblon. Sigra den paringi wujudira lisah. Ingkang gampil besem Sang Prabu Dasamuka ngasta watu den nurupaken saknalika kobar kajeng glondongan ngobong marang Angganima Sang Senggana. Wah,
Malumpat sampun Praten witing naga sari ngobar sangyaning Pradanawa tap bledu wae ana kethek ngamuk malah wujude dadi gedhe ora karu-karuan. Wah, ora karu-karuan kanca layu-layu. Kocap semboran kanggo ngamuk punggung. Kados wujud ageng ira sak gunung anake. Besem sanggane para prajurit. Ing mriku wonten bupati selikur. Kenging kabesem dening Sang Senggana pecah saknalika. Bubar mawon para wadyabala nalika Diraja. Wisaya buku karepe dhewe petak putih ngawut-awut wadya bala ngalengku atubak dawa obong-obong rimah ora gelem semingkir kelakon mati pertama saya akeh aja takut bisa sapu barang takon ilang sapa panjenengan
wonten dawuh Lurah. Wis cukup lek mung awut-awut prajurit. Kae nganti lampune bareng tok awut-awut. Nganti mati. Ih, nyuwun pangapunten awit saking bermantya raos sing manah kula. Ya wis ora apa-apa. Iki durung nganti sedina sewengi isih ana wektu ingkang obat. Dadi kowe nek mau matur nang ngarsane Gustimu Sang Rama Wijaya, teges kowe iki ora randhat. Ana kene iki minangka pralapita. Pancen sing jenenge Hanuman kuwi dudu sebayaning titah, dudu sebayaning manungsa. Merga Hanuman ku titah pinilih. Titah ingkang pancen kekasih Jawata, ora kena baen-baenan, ora kena dianggep enteng. Kula nuwun inggih Lurah. Ayo bebarengan. Nanging wis mono senajan kowe sekti kaya ngapa, kudu tansah eling lan waspada. Eling marang Gusti kang peparing, waspada marang sawiring girigoda apa wae kuwi ngestaken dawuh Lurah. Ayo. Saiki kowe karo aku nyuwun nang ngasane Bathara supaya tansah nampa pengayoman lan aja lali ngaturake puji syukur kangge ngarsaning Gusti. Merga syukur iku wujud yen tandha Gusti paring akeh kanugrahan iki. Wis wonten dawuh Lurah.